Dongeng entek-entek si panunggul pateh nono panunggul apa dosane dosa ngungkuli sesama aja tindak kualat lah iya bener kandamu ali sumber katiwasa Wong titiang kala ludra Mas Patik Raja Dewaku aja kagyat kang dadi rasamu abdi kinasihku kang marak ana ing ngarsaku kene togok apa dening bilung gok lan kowe bilung apa padha becik sawanira gok kula nuwun inggih sinuwun pisowan kula winantu ing kraharjan pangabakti kula mugi kunjuk sinuwun semanten ugi kula bos pisowan kula winantu ing kraharjan pangabakti kula mugi kunjuk iya ndak tampa anggonmu ngaturake sembah sumungkeming pangabakti marang panjenengan ingsun ora liwat puja pangestuku bae tampanana inggih sampun kula tampi ndadosaken jimat nggih sampun kula tampi ndadosaken jimat nuwun sewu ndara panjenengan menika ngawe dumateng kula kalian kadang kula mbilung paduka sesembahan kula Sang Prabu Bumi Luka wonten ing negari Himantaka wonten wigatos menapa sinuwun ngene kok ing dina kalungguhan iki panjenengan ingsun arep pitanya kelawan sliramu ujaring kandha kabar kang wis sumebar yen to ana salah sawijining pusaka kang ampune kegila-gila yaiku bisa maluyakake wong mati nanging sak njabaning pasti apa sliramu mangerteni gok pusaka kang kadigdayane bisa ngusadani wong mati nanging sak njabaning pasti kok nuwun sewu sinuwun yen to paduka menika pitaken babagan pusaka ingkang saged ngusadani tiyang ingkang sampun pejam menika kula mangertosi wah mangerteni inggih naminipun inggih menika pusaka Sekar Wijaya Mulya inggih Sekar Wijaya Kusuma ladal dadi kembang Wijaya Kusuma kok inggih kasinggihan bau paduka sinuwun lah sapa sing duweni wujuding yaiku kembang Wijaya Kusuma kok nuwun sewu ndara sak lumahing bumi uriping angkasa ingkang anggadhahi inggih menika pusaka ingkang ampuh kados mekaten kala wau Nalendra saking negari Dwarawati Ratu Titising Bathara Wisnu Ngejawantah inggih menika Sang Prabu Sri Nalendra Bathara Krishna sinuwun weh ladalah meh ndaniya kok meh ndaniya aku bisa hamundi wujuding kembang Wijaya Kusuma meh ndaniya ndadekake daya kasektenku muwih daya kadigdayanku mula iki dina aku banget kepingin mundi wujuding kembang Wijaya Kusuma nuwun sewu sinuwun panjenengan menika kepingin amundi wujuding kembang Wijaya Kusuma menika damel menapa sinuwun sliramu ora usah mangerteni tak nggo apa kembang Wijaya Kusuma kang baku yen to aku mundi wujuding kembang Wijaya Kusuma muwih kadigdayanku mula iki dina gok timbalana
kadangku Nalendra ing pager alun yaiku kadangku Yayi kadang koning pager alun gok kage tindakno yaiku sang tumenggung Galengga Yaksa gok Ratu Galengga Yaksa yen kados mekatut nuwun inggih kasinggihan dawuh paduka sinuwun. Adikku Yayi Sang Prabu Galengga Suraya Sang Prabu Lokayanti aja kaget rasamu timbali ana ing ngarasaning sun kene Yayi kawula nuwun inggih Kaka Prabu sembahan kula nimbali kalian kula pun Sang Prabu Lokayanti saderengipun kula matur kula ngaturaken sembah sumungkeming pangabakti mugi kunjuk sinuwun ya tak tampa ora liwat puja pangestu kubahe tampanana kawula nuwun inggih sampun kula tampi andhatosaken jimat kula wonten wigatos menapa sinuwun nggih iki dina ora ana wong kang tak percaya amung kejaba sliramu ya kadangku Sang Prabu Lokayanti Nalendra ing negara Pageralun iki dina sliramu bakal tak duta bakal tak dadekake duta tumuju ana ing negara Dwarawati kang bagus liramu balik kudu bisa mboyongi wujuding kembang Wijaya Kusuma kawula nuwun inggih sinuwun dados kula menika dipun kengken wonten ing negari Dwarawati kinen nyuwun inggih menika wujuding kembang Wijaya Kusuma ya bener apa kang dadi kandhamu ampa sagah sliramu Yayi kasinggihan tawa paduka kula sagah sinuwun yen to boten nganti lingsire srengenge kula boten saged amboyongi kembang Wijaya Kusuma jangga kula ingkang dados gantosipun ya bagus yen kaya mangkono iki dina gage budala ana ing negara Dwarawati iki dina sliramu tak wenangake ngetapake Prawadyabala. Kuwi nggih senika ngestaken hawuh. Wawuh sinuwun iki dina sliramu memanuk ana lakuning adikku Nalendra ing negara Pageralun Sang Prabu Lokayanti kok sendika ngrasukaken dawuh paduka kula nyuwun pamuji nuwun ya sing ati-ati kok
para wadya tumenggung mangku raja Suradenda Suramanela. Sunaya Restinya Mahaluncana Karna Karni Sukunya loro atekana dadya nyawiji atekana dadya nyawiji jagat dewa Bathara ya jagat wasisaning Bathara kang linangkung nggih tumenggung mangku praja Suradenda lan Suramanela kawula nuwun inggih wonten dawuh sinuwun kawula nuwun inggih wonten dawuh kawula nuwun inggih kula wonten dawuh sinuwun lan kowe Kala Sukerta latala kula wonten dawuh sinuwun iki dina abot wong kaya aku ngembun dawuhe ngaratu Gustimu Sang Prabu Bumiloka ana ing negara Himantaka ing dina kalungguhan iki aku kautus yaiku kudu bisa ambayongi cangkok kembang Wijaya Mulya sekar kembang Wijaya Mulya kagunganing Nalendra ing negara Dwarawati Sang Prabu Sri Nalendra Bathara Krisna mula iki dina ayu sliramu tut napa kang dadi lakuku memanuk ana lakuku tumuju ana ing negara Dwarawati mbok menawa mengko ana sandungan ing tengah dalan bakal bisa ngrampungi kawula nuwun inggih sinuwun benjang menapa bidhal dhateng negari Dwarawati ora usah ngenteni dina besok utawa mben colok lintang arambatan pundak iki dina gage enggal budhalo untaping prawadya
Ora coba yo. Kali iki dinane negara Swara Ati.
Latala para wadya bala. Uta ayu padha memanuki lakuning bendaramu. Kamu di rumah saja sayang. Ayah mau dinas ya? Enggak mau, aku mau ikut. Kalau ikut ya pakai baju dulu ya sayang. Jangan gitu dong mas, jangan gitu. Malu. Dilihat orang banyak. Yang penting aku ikut ya mas. Lah iya. Biyen awake dhewe urip seneng-seneng, mati yo rekoso ngene iki. Iya mas, aku biyen tak yo ngendak awakmu. Kok biyen iku awakmu ade bojo sih mas? Iya. Aku biyen duwe bojo maru gendaan ambek awakmu. Gara-garae sampai lak yo buka aplikasi micet lo mas.
ana wayang ingsun panggawang paesan kauring wayangku jagat dumati yono larapaning naga pepasean Yono Drajaging Sangga Awana Klika Rajaging Osi Yono Blencongku Kencanamu ruping yana kotake wayangku kayu cendana sari tutuping dhuwur kayu jati kusuma gelap mengampar sewu gamelanku loko nanta larase slendro pengasih kata garuting ati gender panguntun ning laras yana kendang panggetak ing jagat kempul andut-duting ati yana ganggu sekar halimo Pratangga dewa Ranggana ikut dari saking kayangan Suraya suaranya manganyut hanyuting Yanengge siniket ing gelar Data Pitana Sekaring Bawana langgeng tiyang angringgit perlu gelar carita gelar jaman Purbakala punika ingkang kangge wiwitaning kandha cinarita nyaraosaken gelaring negari Dwarawati Wah Eko Adidasa Purwa Wah pengaraning wadah Eko maring sawiji adi linuwih dasa 10 Purwa wiwitaning kandha cinarita Tata
Raja Sasrabah wana midra sapa araning pitu raja araning Ratu Sasra Sewu bah wana jagat midra mider putra sak jagat pramudita njajao 1000 negari katetaing Jawata kasangga ing pertiwi kaukulan ing akasa kapit apiting samudra laya kathah ingkang samya anggana laras candraning negari panjang punjung pasir wukir loh benawi gemah Ripakarta tur Raharja panjang dawa capaning negara punjung luhur kawibawane pasir samudra wukir gunung loh bumi rawa benawi bengawan iku arane Ranata negari ngungkurake tanah pagunungan ya ngiringake tanah pesabinan nengenaken benawi ngedepno lelayaran tur mangku bandaran ageng tinggal jembar playuning negari gedhe katribawane murub obore adot tebane ana bumi rata tambak bang-banghir nawa Siti Mlayu ketingalipun negari sakelangkung Raharja anyarosaken tiyang lumampah dagang layar boten para sudagar ageng senajan kawula cilik ingkang kulak centhak welija bebakulan dodolo godhong dodolo beting dodolo suket mumpun pasar tanpa bondo pisan padha seneng atine janji madhep mantep percaya marang gesangi cukup den sandang kalian pangane datan ana ingkang nyandang kecingrangan senajan to tiyang manca negari ingkang samya andon bebara tingalipun jejeg apipit aben cukit tepung taritis papan jembar katingarupak ananging andadosaken ora harjaning negari kawula cilik ingkang samya narakisma panggarapaning bumi lumampah ing pertanian samya ngungkul pangolahing tetanen minggahing karang kitren ana kawula cilik nandura pedang awot tetundunan nandura klopo awot jejanjangan ketingalipun tulus ingkang sarwati nandur jinawi mirakang sarwati nubu tingalipun asri kedayan saka tentreming negari lampahing brandal kampak kecu maling perampok ora ana nyataning ingon-ingoning kawula cilik rupiah 1 iwen bebek ayam datang ana ingkang kinandangan rupiah raja kaya kebo sapi kuda mendo datan ana ingkang cinyancangan wancinjing kagiring medal dateng papan pangonan mantra wetan gendanu milen wanci jam sekawan setengah gangsal sonten sekaing raja kaya kagiring mulai marang kandhangipun piyambak-piyambak sowang-sowangan tinggal pating selon suara para nayakaning praja dalah sak panekaring para mantri-mantri bupati samya bekti
dhateng kewajibane sumengkening negaraning nganti njunjung keluhuraning Sang Sri Naranata. Siti genti bolu-bolu rambat taning tiyang angringgit. Jantura candraning negari dipun cedhak jantur sedinten pramila rampunga dipun gelar sedalu mila klampawana. Candraning kadya sekar gadung manglung tengahing lurung yen sinandung kembang nyotang saya dangu tansaya ketingalipun hangaranoi. Cekap candraning negara wenang den cariyosaken jejuluking Sang Nata Tambuh kang wuninga praceka Suradanawa prambat taning kayu palwaka resmining widodari endahing priyawadon ing mriku gelap ingkang sampun mastani. Inggih menika panjenenganipun Sang Sri Nalendra Bathara Krisna. Ya Sang Padmanaba Alimurti Danardana Danardaya maling ulang asmara sejarahe. Dasartiti sing Bathara Wisnu Mejawantah kadunungan kulit ireng cemani winastan ireng mulus. Panjenenganipun Sang Nata pinarak wonten ing kursi gading linemekan kasur babut pramadani kapit apit tejo kaweng kukuwung kesamping demban para yati nyata gandhek madhep dampar kencana ngabyor boyo tejane Sang Nata pindha ndarut jejagongan ingkang marak mungguing ngarasa inggih menika warangka negari Dwarawati Rektyana Patih Udawa. Wonten winginipun Sang Patih Udawa inggih menika polisi Wanawiru Raden Harya Setyaki. Datan kantun Atmaja Nira nenggih Sang Raden Wisnubrata inggih Sang Raden Jayasamba. Nampi sowanipun ingkang raka ing negari Mandura inggih menika Sang Prabu Baladewa pepet andher sowaning para wadyabala datan ana ingkang kacicir babar pisan lir tundhining kadya Peksi Jaya Lelana. Peksi Jaya menang lelana alap-alap kaya manuk kasamber alap-alap ketingalipun baping jegul. Iya ayo titi wancinya Sang Notar Sembal pangandika dumateng warangka negari Dwarawati nanging dereng kawya sing lesan. Pangandikannya Sang Nata
Susma mangadili nuwe ana smitaning sun jagat dewa wasisaning Bathara kang linangkung enak anggoning sun lenggah tinangkil madyaning Siti Bentar Bang Binaturata negara Dwarawati kene kang wis marak ngabyantarane ngarsaning sun ora sisip panduluning sun Kakang Pati Udawa
Ado tak awe cedhak ndak raketake marak mangayun ana ing ngarsaning sun kene saperlu imbal wancana. Mara gage matura Kang Prasaja enak panjenenganing sun ninglingna karna nganglungake jangga ora laiya Kakang Mati Udawa. Kawula nuwun inggih sinuwun. Selagi dereng rumentas dawatuka ingkang rumentah ingkang abdi ngaturaken sembah sumungkeming pangabakti mawantu-wantu mugi kunjuk wonten ing sandhap padha paduka kawula. Sinuwun. Ya wis tak tampa anggonira ngaturake sembah sumungkeming pangabakti marang panjenenganing sun agawe bangga ngrasaning sun Patih. Ora liwat puja pangestuning sun bae tampanana Kakang Mati Udawa. Kawula nuwun inggih sinuwun. Sampun kula tampi kula cadhong asta kula kekalih kula cencang sapucaking ritma sumampir pundhak rumesep wonten sanubari kula mugya ndadosaken jimat kula slami wagesang kawula. Sinuwun. Oh, matal ya syukur yen kaya mangkono. Ing dina kalungguhan iki ora ana kang tak wenangake nimbang ala kananing negara. Dwarawati amung kejaba Kakang Pati Udawa. Pati Udawa kaya ngapa anggonira ngayahi kewajiban iki dina mranata-nata rakiting praja tumulenggal matura blaka suta. Blakotang terus terang ora usah nganggo tedheng aling-aling Kakang Pati Udawa. Kawula nuwun inggih sinuwun. Anggen kula ngayah jejibaan keliling kananing negari. Wiwit etan kilen kidul ler tepung gelang boten wonten alangan satunggil punapa-punapa. Senajan wonten ing karang pradesan miwah pagunungan inggih kados mekaten. Mboten wonten para warga ingkang kuciwa, mboten wonten para warga ingkang bangkang sowan. Tentrem sinuwun. Oh, matalah jagat dewa Bathara jagat wasesaning Bathara kang linangkung. Bareng panjenenganing sun midhangetake atur para kang kaya mangkono biar padhang penggalih ingsun kaya siniram toya ing pancinjang. Nanging apa kena tak percaya apa kang dadi atur para Kakang Mati Udawa. Kawula nuwun inggih sinuwun. Yen to paduka boten percados menggah menapa ingkang dados aturipun ingkang abdi. Yen wonten kalodhangan kula aturi nitih pirsa gelar kananing negari ngrakit arata sumawi kula dherekaken. Yen to boten cecek menapa ingkang dados aturipun ingkang abdi pun Udawa. Panjenengan paringi pidana menapa kula boten badhe selak. Senajan kapejawana kula boten badhe suwala sinuwun. Oh, matalah jagat dewa Bathara. Yen kaya mangkono sliramu kladuk atur kejeron panampa. Ana paribasan sak galak-galake Sardula ora kalu mangan gogore dhewe. Kakang Mati Udawa kepenakno anggon para marak sowan. Kawula nuwun inggih boten kirang prayogi anggen kula marak sowan wonten ing ngarsa jengandika sinuwun. Kadangipun Kakang Yayi Harya Setyaki Wresniwira Singa Mulang Jaya. Apa padha becik sowanira tumuli matura adiku Di Setyaki. Kawula nuwun inggih. Pisowan kula inanting karaharjan pangabakti kula mugi unjuk sinuwun. Kaya tak tampa anggonira ngaturake sembah sumungkeming pangabakti marang panjenenganing ingsun ora liwat puja pangestuning ingsun bae tampanana. Kawula nuwun inggih sampun kula tampi ndadosaken jimat kula. Iya. Syukur yen kaya mangkono kepenakno anggon para marak sowan. Yer putraning ingsun Jaya Samba ya Wisnu Barata. Apa padha baca becik sowanira tumuli matura ning ngarsaning ingsun kene, Nger Samba. Yana Samba bangun asmara. Bau kiwa panggunggung mongso. Layunya lir kadya mis kenyana. Layunya Samba lir kadya mimis kencana.
Inggih Kanjeng Rama. Kisoan kula winantu ing Krarjan pangabakti kula mugi kunjuk Kanjeng Rama. Iya, Nger. Ya wis ndak tampa ora liwat puja pangestunipun Rama bae tampanana. Kawula nuwun inggih Rama sampun kula tampi ndatosaken jimat kula Rama. Iya, syukur yen kaya mangkono kepenakna anggon para maraksawan. Mangke rumiyin duka Prabu. Kaka Prabu Baladewa ing negari Mandura. Dereng dangu anggenjengan dika rawuh dhateng negari Dwarawati ingkang rayi ngaturaken pasegan punakrami mugi kunjuk wonten ing sandhap pada paduka Kakang Prabu Baladewa. Oh, iya talah. Kadangipun Kakang Yai. Kadangipun Kakang Sarawu ingkang Araka ing Mandura. Yai Prabu Sri Nalendra Bathara Krishna ngaturake pasenggahan punakrami. Ya wis ndak tampa, Dik. Ya wis ndak tampa. Ora liwat astuti Kang Araka tampanana Yai. Kawula ninggih Kaka Prabu sampun kula tampi. Kula cadhong asta kula kalih ndadosaken jimat kula Kaka Prabu. Wilujeng srawujengan dika Kaka Prabu. Adalah ora ana alangan sawiji apa-apa, Dik. Anggonku adoh saka negara Mandura prapteng ning negara Dwarawati kene iki padha slamet, Dik, padha slamet. Tak kira sliramu uga kaya mangkono ya iki. Kawula nuwun inggih, Kaka Prabu. Angsal didayata duka sami kabasuken Kaka Prabu. Ladala ya syukur yen kaya mangkono Krisna, syukur yen kaya mangkono. Mangke rumiyin duka Kaka Prabu. Dening paduka menika maraksoan wonten ing negari Dwarawati kok inggih boten paring cecala langkung rumiyin. Kaka Prabu wonten wigatos menapa? Dening jengandika kok kadingaren janur gunung gebyaking samudra kidul. Sowan dhateng negari Dwarawati menapa ingkang dados wigatosipun Kaka Prabu? Yana sumedhot pandoming tiyas Sang Prabu katya kalyaning ing raka saputing barat samirana mangawur sing tias pindha kilat muaping sireping tahana alon ngandi kita adalah kadangipun Kakang Yai, kadangipun Kakang Nalendra ing negara Dwarawati. Anggonku prapteng ning negara Dwarawati kene iki pun Kakang bakal nyatakake kabar kang sumebar pawarta kang warata ujare mbok bakul sinambiwara. Pawarta kang binandunging karna bilih yen to ing kalungguhan samangko kadang-kadangku ya adi-adiku Pra Pandhawa ninggalake negara Ngamarta tumedhak ana ing Saptaarga. Ginen hambangun candhi ana ing papan pesareaning para pepundhen, para sepuh wis kang murut ana ing kasedan jati. Kadang-kadangku para Pandhawa mbangun candhi ana ing Saptaarga.
Yai kadangipun Kakang. Kabar sing kaya mau bener apa ora mula pun Kakang nyatakake ana ing ngarsaning si Adi, adikku adikku Yai Bathara Kresna. Kawula nuntun inggih Kaka Prabu. Kabar kala wau malah saestunipun ing dinten kalenggan samangke kadang-kadang kula Pra Pandhawa tumedhak dhateng Saptarga Kinen anyandi papan pesaranipun para luhur ingkang sampun murut wonten ing Kasedan Jati. Kaka Prabu, ladalah Yai. Dadi kabar iku mau bener. Bener nyatane Yai. Inggih Kaka Prabu. Malah ingkang rayi wonten ing kalenggan samangke ngawontenaken pasiniwakan. Ing mriku badhe angrembak perkawis kadang-kadang kula Pra Pandhawa jalaran kula nampi nawala saking kadang-kadang kula Pandhawa. Kula menika katuran rawuh dhateng Saptarga Kinen Hanyeng Kuyung menapa ingkang dados pakaryanipun inggih menika kadang-kadang kula Pandhawa Kaka Prabu ladalah Yai. Dadi si Adi iki bakal tumedhak ana ing Saptarga Yai. Wah, yen kaya mangkono pun Kakang uga nyengkuyung apa kang dadi kekarepaning adi-adiku Pra Pandhawa jalaran becik Yai, becik apa kang dadi gegayuhaning adiku Pra Pandhawa senajan to wis ditinggal kelawan sesepuhe, wis ditinggal marang pepundhene nanging adi-adiku Pandhawa isih ngaturake dharma bekti ana ing para pepundhene, ana ing para leluhure. Mula yen kaya mangkono pun Kakang uga melu nyengkuyung apa kang dadi kersaning adi-adiku Pra Pandhawa. Yai Prabu Sinalendra Bathara Kresna. Iya. Dereng tetak anggenipun wawan sabda imbal wancana. Dereng bibaring kumpulan ibarat tiyang muncang dereng abrit ngidu dereng tumiba ing paidon kencana. Sarumyak gumuruh ing prawadya bala cingake wong cilik gegere wong njaba semekaran. Wong kanca coba sira sumyak wong kanca. Wong kanca ana caraka wong kanca. Ana daya ana duta wong kanca. Miyak wong kanca. Miyak. Lumyak dada trantanan pundak ngidek lampit wot-wotan kubu mendek pring sedapur kaya bedaya kabotan gelung sawaning Nalendra sabrang yana lumyating seliranya.
sagunging para wadyabala wonten jawinipun pasiwakan awit ora kanthi kenyono-nyono menika sawanira Sang Prabu Lokayanti saking negari Pageralun marak wonten ing ngarosaning Sang Nata Sang Prabu Sri Nalendra Bathara Krisna kagyat panjenenganing Nalendra ing negari Dwarawati dupi nampi sawanira inggih Sang Prabu Lokayanti jalaran panjenenganipun Sang Prabu Sri Nalendra Bathara Krisna boten rumaos nimbali kaliyan Prabu Lokayanti Sang Prabu Lokayanti yen katandra nyata yen ratu ingkang tedhak Braham tansah ngegung-ngegungaken watak angkara murka mangkono pangudas maraning Sang Prabu Sri Bathara Krisna dumateng Prabu Lokayanti dereng kaliya sing lesan dhisik durung rampung anggening ingsun wawan tembak nyak ing sagunging para wadyabala kang marak wis ana ing ngaresaning ingsun kene yen nitik saka sandang penganggone kaya salah sawijining Nalendra yen sliramu bener Nalendra saka ngendi lan sapa kang dadi jejulukmu kisana kaula nuwun nggih sinuwun
Saderengipun ingkang abdi matur ingkang abdi ngaturaken sembah sumungkaping pangabakti mawantu antu mugi unjuk wonten ing sandhap pada paduka sinuwun. Ya wis tak tampa anggonira ngaturake sembah sumungkaping pangabakti marang panjenengan ingsun. Ora liwat puja pangestu kubahe tampanana. Kawula nuning nggih sampun kula tampi. Kula nyadhong ngasta kula kalih kula pundi hingga jimat andayani kasantosan. Duh sinuwun. Saderengipun kula matur ingkang kathah kula menika badhe pitaken dumateng jengandika ingkang sinuwun. Menapa leres wonten ing ngarsa kula menika Nalendra ing negari Dwarawati Sang Prabu Sri Nalendra Bathara Krisna lan niki wewengkon negari Dwarawati leres menapa mboten sinuwun. Oh, adalah pancen bener apa kang dadi aturmu? Iki negara Dwarawati lan panjenengan ingsun minangka makuthaning praja ana ing negara Dwarawati jejuluk Sang Prabu Sri Nalendra Bathara Krisna. Iyalah dalah. Mangku dhisik. Kok guyu kaya mangkune iki apa ana kang luput apa kang dadi atur panjenengan ingsun di sana? Mboten wonten ingkang lepat. Menawa ingkang dados atur jengandika ingkang sinuwun. Jalaran menika watak wantun kula ngujeng kados mekaten. Jalaran tebih saking negari kula prapteng wonten ing negari Dwarawati. Kula menika mboten mangertosi papan pernahipun negari Dwarawati. Nanging nganut krenteking ati jumangkaing suku kula mboten kesasar babar pindah. Nyata yen to dewa paring pangayoman dumateng kula sinuwun. Oh, adalah ya syukuren kaya mangkunu. Mara gage matur sapa kang dadi aranmu? Sapa kang dadi aranmu saka ngendi negaramu yen pancen sliramu iki bener ratu sapa kang dadi jejulukmu? Nggih. Kula menika wingking saking negari Pagralun. Kula menika Sang Prabu Lokayanti sinuwun. Oh, Sang Prabu Lokayanti. Kasinggihan dawuh paduka ingkang sinuwun. Ana wigati apa jeneng para marak sowan ana ing ngarsaning ingsun kene Sang Prabu Lokayanti? Kamangka panjenengan ingsun ora rumangsa nimbali sliramu. Nggih. Kula menika tebih saking negari kula tumuju dhateng ing negari Dwarawati. Kula menika badhe pados usada sinuwun. Kula menika badhe pados tamba kedah kawuningan negari kula negari Pagralun. Saklaminipun kula dados Nalendra wonten ing negari Pagralun, negari kula menika negari ingkang gemah ripah Lojinawi Kerta Dasar tur Raharja. Nanging wonten ing salebeting wanci negari kula menika kados kenging welaking jagat siku dendaning Jawata. Negari kula menika kenging pagebluk Mayanggara. Kathah kawula kula menika enjing saged sonten pejah, sonten saged enjing tumekaning pralaya kados kenging dahat Surya Minger sinuwun. Mila kula menika mboten kirang-kirang anggenipun ngreka daya, anggenipun budidaya. Kananing negari kula negari Pagralun amrih waluya jati teman jati waluya nanging boten wonten tambanipun, boten wonten usadanipun. Kathah sak akehing para pendhita, sak kathahing para pepinter ingkang kula sowanaken dhateng negari Pagralun kinen inggih menika ngusadani negari kula nanging setunggal kemawon boten wonten ingkang saged tartemtu babar wigartan antuk karya sinuwun. Mula bebek jubek raosing manah kula sawancining dalu kula menika patrap semedi ngeningaken cipta wonten ngarsaning Gusti Kang Akarya jagat. Ing mriku kula nampi wangsiting Jawata. Negari kula negari Pagralun menika saged wulya jati teman jati waluya nanging boten ketang. Tigang kedheping netra kedah katunggon kalian pusaka
inggih menika kang aran Kembang Wijaya Kusuma sinuwun. Mila kabar ingkang sumebar pawarta ingkang warata yen to Kembang Wijaya Kusuma menika kagungan paduka ingkang sinuwun. Mila dusinuwun kula wonten ing ngarsa jengandika menika badhe ngampil wujudipun inggih menika Kembang Wijaya Kusuma. Diparingaken menapa mboten panjenengan menika kedah paring dawuh yen umpami kedah wonten gantosipun menapa panjenengan enggal matur kula badhe sagah nglampahi menapa ingkang dados panyuwunan jengandika sinuwun. Panjenengan nyuwun emas pecis raja brana inten jamrut berlian paribasanipun pinten kapal pinten trek kula sagah sinuwun. Jalaran negari kula menika senajan to negari alit nanging negari kula menika sugih nderbala, sugih berbondo berbandu. Saumpami panjenengan menika nyuwun arta dipun tumbas Kembang Wijaya Kusuma menika panjenengan sadhe pinten? Pinten juta? Pinten miliar? Pinten triliun? Kula menika sagah sinuwun, kula menika sagah. Senajan to panjenengan menika nyuwun gantosipun para wanita-wanita ingkang saged nari erotis kula inggih sanggup. Jalaran kathah kawula kula kados mekaten. Yen sonten tumuju dalu menika ndamel kathok sakmenten iki. Lah niki. Mila kula sagah cacahe pinten polo pinten atus pinten ewu kula sagah sinuwun nanging yen to paduka menika anggagahi menapa ingkang dados kersa kula nggagahi Kembang Wijaya Kusuma panjenengan kedah tata-tata kedah jaga-jaga negari Dwarawati kula aturi jaga-jaga jagang kang jero benteng kang kandel badhe kula kepuk sarana peperangan yen to panjenengan ingkang nggagahi badhe kula jongkeng yen perlu badhe inggih menika kula bedah negari Dwarawati sinuwun. Tata muntap lir kinetap netra kocak ngondah harandir titep nyomang cakra berbababang lir bindo kembang warawalibang berbababang lir bindo kembang warawalibang. Latalah panuk semaning cacal laknat sukertaning bawana iblis laknat lho kaya ndi kula wonten dawuh sinuwun panjenengan menika sinten yen durung wanu kelawan aku lekno mripatmu jerengen gopokmu nata mandura Sang Prabu Baladewa ya Sang Wasi Jalandhara ya Sang Kakrasana kadang werdaning Nalendra ing negara Dwarawati Yai Prabu Sri Nalendra Bathara Krisna ucapmu sing mburi kok kaya nglilani dadane wong negara Dwarawati. Ucapmu sing mburi kok kaya ngatelake atining Baladewa. Ha nggih, balenono. Balenono ucapmu sing mburi. Nggih sinuwun. Yen to nata ing negari Dwarawati menika mboten maringaken wujuding Kembang Wijaya Kusuma. Kengken kula kengken jaga jagang kang jero benteng kang kandel badhe kula bedah kananipun negari Dwarawati ladal yen kaya mangkun sliramu iku arep ngraman negara Dwarawati pawatan ngampil wujuding Kembang Wijaya Kusuma anggepmu apa lho kaya ndi wonten dawuh gelem balik apa ora gelem balik apa ora bangsul dateng pundi balik ana ing negaramu balik ana ing negaramu. Waduh sinuwun menika Jawa ora dadi sabab senajan Jawa wis kadung murid-murid Baladewa wis kadung ngamuk. Kananing Baladewa. Nyuwun sewu sinuwun, kula menika mboten badhe bangsul. Kula menika mboten badhe bali yen to kula menika mboten saged ambaya Kembang Wijaya Kusuma. Yen kaya mangkono sliramu padha wani karo Baladewa, padha karo nantang Baladewa. Nyuwun sewu.
Kula menika kok ajri kalian sinten-sinten menika mboten. Kula menika badhe wantun kalian sinten kewala. Senajan to paribasaning dewa ingkang mandhap tanding kalian kula badhe sagah mboten badhe gegrik ulu kula slompok latalayan kaya mangkono. Padha karo nantang Baladewa iki dina ora gelem balik doblak cangkemmu bangsat. Oh, Nata Mandura Prabu Baladewa lan kaya njol rebutan kaya menjangan mati. Baladewa sing kok jenah yo. Mangku dhisik Setyaki. Kula wonten dawuh. Kok kaya ora kepenak rasamu Setyaki. Kok kaya ora kepenak rasamu bareng longgo mbok jelokno wae. Sliramu arep ngopo? Nyuwun sewu. Kula menika badhe wiraken dumateng jengandika ingkang sinuwun. Arep takon sing kaya ngopo? Ingkang dados senopati wonten ing negari Dwarawati menika sinten sinuwun? Sing dadi senopati ana ing negara Dwarawati yaiku adhiku Setyaki. Lah kewajibane senopati menika Ngrampungi yen ana parang muka. nanging kenging menapa sinuwun? Wonten parang muka ing negari Dwarawati kok inggih Sang Prabu Baladewa ingkang ngrampungi. Nyata Prabu Baladewa menika nyepelekaken kalian kula Setyaki. Yen kados mekaten ingkang dados mangsaipun inggih menika Nalendra ing negari Mandura Sang Prabu Baladewa sanes ratu kala wau nanging kula sinuwun lho mangko dhisik Setyaki. Mangko dhisik. Sliramu kok arep mbebutek banyu kang bening iku karep ngopo? Ngene ya Yai. Apa sing ditindakake kelawan Kakang Prabu Baladewa iku mau sak temene tandha tresnani kelawan aku ya panjenengan ingsun. Mula iki dina wis aja dadak mbok terusno. Iki dina sliramu tak aturi metu njaba awat-awatana Kaka Prabu ing negara Mandura Sang Prabu Baladewa. Inggih yen kados mekaten nyuwun pamit sinuwun. Iya, Gage Budhala iki dina metu njaba tak wenangake metu njaba Setyaki. Kakang Mati Udawa Kula wonten dawuh sinuwun. iki dina ana kedadean sing kaya mangkene iki mula sliramu uga tak aturi metu njaba ya Kakang Pati. Awat-awatana
Kaka Prabing negara Mandura tartemtu bakal ndadekake peperangan. Mula iki dina tak wenangake mbubarake pasiniwakan kaya ora ana dawuh maneh. Panjenengan ingsun arep kondur angdaton tur kedatulaya meminta marang ngarsaning Gusti kang akarya jagat supaya negara Dwarawati ora ana alangan sawija apa-apa kalis ing sambikala Kakang Matudawa. Paripurna sabda pangandikaning Nalendra ing negari Dwarawati. Sang Prabu Sri Nalendra Bathara Krisna kok inggih badhe ngendika malih sigra tumapan ana mboten. Sang Nata arsa jengkar saking kursi palenggan tumuju wonten ing sanggar Pamujabrata. Kawis tinggal saking Mandrawakaya hangrancakana lampahing Sang Nata.